Kau sisi lorot lu. Josh. Jeneng apa iki? Patrick Star. Dibalik, dibalik. Dibalik ngisor iki, Sarah. Dibalik ngisor iki. Ya, Josh itu. Kita ora tau. Ning atas ku ya. Atas. Beracun ra kuwi? Ora, yang beracun kan ra koncane SpongeBob no, ora oleh no. Cekelan jur-jure. Ora. Iki urip iki sama aku iki. Hah? Patrick, Patrick. Wis cemplung ning Kang, sakne. Aja entuk cari salahin, foto sikno. Wis iki tak rekam. Iki nek iki nek.